Seki mergane ana alesane yo. Napa? Udan-udanan iki bisa kan adem, Dok. Ah, tak disiki. Apa wong ora ngae pas. Tak disiki. Tak disiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nah, aku nek adem mahnya kukru. Karena butuh aliran udara dari bawah. Iya, kowe rasa kok kan ngomong nyemelangi. Apa? Lah terus nek kumpul kasmora nek tempel kuwi ana warna abang tondo isih prawan kuwi lho. Aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Biasa kaya iso bintang tamu apa jenenge dagelan kelas deh iya makane lho sandangane aku. Sorry Pak De tak Mas aku tak saliman sih Pak De sapa salah salaman sih riyoyoan iya heeh tak benake kabel heeh nek ke dagelan kelas ting sapa kelas ekonomi lho maksudnya kelas ki kelas wow tinggi jenengan barang kuwi maksud e iki nggih sugeng dalu Mas Dan kuwi lojeng dalu iki Mbak Anting lambang sewa jan nyenengke iya kalau enggak ada pantun kagem panjenengan pari ngono kowe iki usah pantun oh ya pantun kuwi pari kaya nggih sak derenge sugeng dalu yu cange nggih lojeng dalu Mbak Dan ayo mengko pantun kiyaine malah rata aku arep godani Mas Da aja isih nom aku ya isih udan-udan pantun malah teles ora apa-apa aku arep pantun sik oh ya pantun Tim Sihono ketiban palu cakep ora di palu Mas Da niku lho saya suwe kok saya lucu lah ya lucu to kok ngene kok enek meneh apa niku Sihono keselentang sapi. Masuk. Ora dibleki watu apa? Engko sik. Oh sik, keri-keri dibleki watu ki. Mas Dani ku lho, kok saya suwe saya ngresepke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku ta ya. Aku ora rumang sapa. Meneh. Siji meneh. Apa kuwi? Sihono. Sihono ne. Yo Sihono ana anake iki ya. Heeh. Gak apa-apa to, Mbak? Ora apa-apa, mblek ana apa kono ora karep. Ya wes ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku isih mikir ae. Sing mburi cengel urung tok gejlit. Oh iya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Heeh. Sihono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Ya wes. Sihono kejegur jumbleng. Saya suwe Mas Da kok sayang ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijar. Ayo yo ngono kuwi karepku kuwi jane iki. Ganteng iki maksudnya gambleh to riteng aran. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah mlo kuwi. Kan dhek yo ora ngomong. Iya. Nggih sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune okeh. Wah, gundule okeh tenan ning kene. Eh, kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe okeh tenan ning kene. Oh, iki. Berarti apresiasine luar biasa nggih, Mbah. Luar biasa penonton nganti ra ketok peteng monggo. Kayak ra kenek lampu mergane. Nggih, menika dalam rangka menapa, Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kuwi. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbak? Lho. Kelas e. Nah, iya, kelas iki mau. Kelas ekonomi iki mau. Iki dalam rangka Walimatul Khitan dhanipun Mas Nafal Aldiansa. Oh, sunatan niku. Nggih, supit. Supit niku napa? Supit, ya padha wae supit. Nggih, mugi-mugi Mas Nafal nggih saged dados lare ingkang soleh. Aku rong dijelaske. Lan bangun miturut dumateng tiang sepuh
migunani tumrap keluarga, tonggo tepale, agami negari. Amin. Nggih, Pak Gatot. Nek sesuk nek nyewa travel gratis. Walang kowe. Ya ora nyewa. Oke okay, lho travele. Walang kowe lah. Oke, okay. Alep ono. Ning siji lho ngono. Ono apa ne? Nanti nganti tak leboke kol tuyul. Enak ya. Lah iya sak kowe kuwi kok nyenil. Berarti ora ono rambute. Wah ya ampun. Loh. Lah piye ta? Aku mau dijelasne nek basaku mungkin beda nggih Mas. Beda. Supet niku napa? Lah apa nek gonmu? Lah kula mboten ngertos artine supet napa? Kitanan dikitan. Kitan niku lak di sunat wis ngono wae. Sunat. Sunat pokoke dirapikan ngono. Oh, diketok ikute ya lak ngono wis gampangane ngono. Anune niku. Anune ki apa to? Sing lato-lato. Aku ora ngerti bentuke sih tapi ya ora perlu weruh bentuk. Niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae. Oh, sak umur urip pisan. Nyaten nek sak sak ngertiku. Wong supit kok bola-bali neh ngepres. Ayo wong lanang ki kapoke meng pisan. Ya saiki niku. Ngopo kok sejarahnya wong lanang disupit? Neh, iki angel nek. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bong e. Bong niku napa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngene iki sisane dideleh ndi ya, Mbah? Heh? Ya sangkar bareng go dompet apa-apa. Lho, ya kowe sunahe jeneng Rasul kok. Kowe iki sunah Rasul. Nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan iku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu pisan aku kesprene wae urung suwe lek ku sumpet ki. Agek telung sasinan. Wah aku mbiyen ki tetak saiki sumpetmu nek jaman mbiyen saiki beda. Nggih. Nek biyen ku ya lara tenan. Kepiye ku lan biyen ki? Nek biyen ki dadak kon ngemut gula batu. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ora lara. Cara saiki bius. Terus di kuwi dipangku bapakne wedi, hooh. Hooh, terus. Oh, aku dipangku bapakku ya nganggo sarung, aku nggo sarung. Bonge mbuka tin. Heeh. Lho, kados sampun prayogi. Lah kok lah kuwi terus bapakne niku tek kula malah karo teke Kang Rama to heeh seprene aku rung supit le supaya gak telung sasi kuwi tek no alangan alangan Mas oh alangane napa kena rit rit heeh wis disupit karo rit nang gak ngrapekne ya dioperasi to to mah lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik nek wong kesusu di oh alang nggih wong wedok ya nek wong lanang ki supit nek wong tesan tesan iku napa ayo mbah sale di wong wedok ya mbah kuwi nganggo kunir nganggo kunir oh nggih nek wong wedok nggih dikethok lha mbuh ora oleh dikethok apa ora ana papane dikethok wis wis mbuh mane aku nek rocah cilik bengep aku letekon teliti banget. Ayo kowe guru biologi. Iki ana anu, pangundutan dadi ati niku wau. Heeh. Dadi ati. Dadi ati. Aku urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucap. Anu, sinten asmanipun Mak Adike? Mas Naufal. Oh, sampun gerang. Kok gerang? Naufal Aldiansyah. Nggih. Nggih. Aja tok unggah-unggahke kowe ndelok mesti. Ora enak foto, ya, enak fotone ra? Dumeh foto diding enak-enak endi to sing ditetaki ora enak kok ya. Nggih, damel Mas Naufal mugi-mugi menyukai bentuk barunya. Waduh. Hei, gendang kanggo menempuh. Oh, menempuh bentuk baru. Enggak nanti nggih direparasi lagi. Reparasi kaya mau. Nggih, mugi-mugi dia putra kang ngabekti soleh pinter saged dadi kebanggaan amin. Keluarga amin mbok yo amin amin ya yo ngono sing kompak wajine galak iki sampun Mas Da nggih kesel aku alon-alon iki nggone iki sempit mah njelu ngopi aku nah, aku mah nibani bapake gambang lah yo ngapunten nggih wah Bu malah aku ora sopan. Ya, kula mboten sopan e kabeh. Ngene. Apa aku tak nyedhek Mas Da wae apa? Es gak, gak aku mugah to. Aku nek ngungkurke iki rikuh. Angger adu arep. Aku ya arep golek jodoh le ning kene. Napa niki Mas Da? Dadi ati. Kok ngawah wae
ngak ngemati siapa ta? Bahasa ono. Alah. Aja GR kowe. Gih niki dadi ati. Cilik seru banget. Men dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik Mega. Dik Mega. Apa jenenge duel? Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Mega. Dhewe iki. Lah kok cilik? Oh, cilik kowe ya cilik yang ngunake cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngeleng ngelokke kok. Apa sampean cilik no? Wah, apa? Pawakan kuwi lho. Pawakane lho. Ayo Dik. Ayo Dik Mega. Kok gege sak umuran raku ya Dik. Ya sak umuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono lho. Kok cah tuwa iki cara bayi-bayi edan kok. Lah. Tak apa-apa aku tak sia-sia. Lho iki lho, kaya iki lho alis ngene iki lho. Aku yo jane alus. Lho. Pekne kasar. Tergantung anune. Lawane. Nek Mbah Siono kuwi yo kudu tegas. Lah yo kudu tak tegasin nek. Nek ora yo manut engko aku. Wah, Dek Dek Mega. Sugeng dalu. Jenengan iki sembrono pek ne Mbah. Siono pun sudo nganu anjur tegas. Sudo rungu ngono lho. Sudo apa? Sudo rungu. Oh, cen wis sudo rungon wis suwe lho niku pun sepo. Ayo nek nyelok tante budek ngono. Dek Mega kelas pinter. Kelas kalih SMP, Mbak. SMP? Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Insyaallah ya Allah ya Allah. Njur madha-madha. Wis menengo wedal tak. Iya. Madha plester. Tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu adike Mas Dek apa piye? Kok mirip? Nggih, adik sak omah. Adik? Nggih. Adik njenengan? Nggih. Omah sak ta? Iya. Okay. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Ayo, mergane emang jerine emang ganteng mau lho. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbah kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane, Gek. Ya ora, ya turun bapak. Hei, bapake tanggane. Ora. Ngawer ngawer. Yon lo Mas Da. Ya Allah. Ayo, Dek, niki. Ayo nyanyi ra aku, ya Allah. Ayo ben sing gendhe wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wes kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Mega iki yo atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami riyen, Dik. Nggih ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino. Nggih sampun bali Mas Da. Mbah Walgito. Mbah Walgito. Sampun ning bali Mas Da sak rencang. Nggih mugi-mugi gangsa rejekinipun. Amin. Amin. Aro apa sedulur Mas Daga Lover disapa sing ana ngendi wae? Sing ngendi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Enggak ya. Engko jaminan. Jaminan BLT. Nggih, wilujeng dalem ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Selamat dalem Indonesia. Aku ra di wilujeng dalu ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbah Siono, Sihono Lovers Indonesia. Iya, jelas jeneng Mbah Siono. Apa kowe? Tung jupu. Dagelan kelas kaya dagelan kelas. Wah, wis anteng kentir. Basa pundi niku, Mbah? Ha, ya Mandarin. Ora jelas Mandarin. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki? Ora apa-apa, lah mbok tok sing getri plek wae ora apa-apa. Aku takon mulih ya ora apa-apa kok. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Apa kowe? Kekarane. Wong akrami. Iki sapa to sing takon duet mau iki sapa to? Heh. Iki sing takon duet mau iki sapa to? Lah ampu aku ya ora krungu kok ngado nek kanting budek. Ya diluputke ya. Lupa. Lupa.
seket satu kenapa suara ke halus unuk lu teng. Ya ngapa tau ngomong suara aku ya nyeter ya. Mapeng ya gue ke. Cilek. Biar ceng buri ke kerungu. Wah iya. Ngerti sampean rada sudo kan ya. Ya jenengnya sebagai ora putu lah aku dengerteni. Ya sudo ini apa mbak ini gue belas. Banyak bicara ini gak apa-apa loh mbak daripada ya banyak utang. Ya iya. Gue kena gue contoh loh utangnya. Wang utangnya angel loh. Dipercaya. Rata utang ya ngeredek ya kok. Kau nggak janggolo sing diutangi arak ditagih malah muring-muring. Baik, aku kudu canggih lah orang rempat. Nggih to Mas Jo. Nun? Ah, nggih, bocek to. Oh, lah salah. Budek ya ben. Ayo Mas Rus Banti. Malah Mas Rus Banti. Kancaku ya kan? Oh. Ngomong aku mbiyen. Nek jenengan ngrekso dalem. Ya, ngrekso dalem nek mriko napa? Hah? Nek jenengan riyen titel ngrekso dalem. Ngrekso. Ngrekso dalem sing nah jaga omah. Nek kae sing mbau reso. Oh. Ya kae sing dijaga. Heeh. Ya teng jaga nyetar teng kupinge den masak. Yen gampang luwe gampang azan yen angel angel ke langko padha cilik ning beda yang iki halus karo sing siji jan usek wae. Oh. Ya karaktere tiyang niku lak benten-benten lho. Ayo nenek padha seragam. Saya senadyan aku usek iki mergane ana alesane kok. Napa? Udan-udanan iki bisa kan adem dong. Tak disiki. Apa wong ora ngake padhang. Tak disiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Mekokok iki apa ya, Mbak? Nah aku nak ademahnya kukru karena ayuh butuh aliran udara dari bawah. Iya aku rasa aku kan ngomong nyemelangi. Tan keno tinumbas Sunda. Sunda, lidah aja. Iya. Iya no. Iya. Sik Mbah, menengo tak tak nyanyi sik Mbah. Nembango. Iya. Nanggam. Ngeli ising koyo apa? Ora ono ngene ya lek joget tangan.
nyamleng to, Mbah? Penak tenan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan cuaca. Ndak jane Mbah Sihono iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, ngoket mangi ngliriki sinden sing ning isore kok sing bobo kok. Lah, kok ya jelas suwe-suwe. Mriki ya nganu kira-kira nomor WA-ne piro ya ngono kae. Mbah Sihono eling usia, eling usia. Nah, aku usia iki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usianya lah angka kok ya Mbah. Tapi ya mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wae ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas. Wah lagi iya lho Mbak kuwi. Ampek. Mbah Walgito niku juragan Mbako. Mbako. Mbah Walgito kekangene Mbah Sihono. Mbok ditelok oh Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Mirip Mbakone. Heeh, iya dilanjutke. Rindu wangi joget ning arep ngetke ngisor e. Lah yo nek kepleset. Ngene apa? Ah kecemplung. Mrene nemplung rene ngidak sinden repot to. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Ae monoton nek wis tuwa. Oh yo sampe bawah ngono lho. Wis sampe bawah. Ngikuti tren saiki yo pargo ya. Kono nulis lora. Ana, paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng ngono. Lah tenera ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat lebih. Oh semangat. Nah, iya makane lah, mang gerong mangap-mangap tok renek suarane. Heh, kelakus. Ayo. Kelaku yo kon ganyik lah. Mas tak terusin ndak padu lho kok Mas Dah. Ayo diteruskan. Rindu. Woi, woi.
banget lho. Aku biyen iki cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah. Temanan. Aku biyen cilikanku halus nek temenan. Halus wong jake isih bayi rong sa ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nang kaya saumuran iki. Dadi kaya nostalgia. Zaman cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan? Ora. Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. Sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun iki kula? Pun dipinangkani terus kok kok pamundutane ana 70. Terusane ini gubuk asmara niki. Ya monggo ajeng dipinangkani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dan milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Heh? Piye? Oleh oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek ora arane demok-demok aku iki ra seneng demok-demok. Aja kuwanine ya nek mayang nek ora mayang ya kuwi nglentruk. Lah ora ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbah Siono sik sing milih. Lah sing wong tuwa iki pilihane apik. Sing ndi? Hah? Sing lor dhewe? Ayo sapa? Lah sing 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 ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rajanu Mas, sigrak sing ndi? Sigan. Wis manut jenengan sapa? Lah aku ya rong kelino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing niki niki ya apa? Sinten niki Mbak? Sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Kakak kelasku iki. Aku nek pilihan ki tepat. Malah malah. Ya seleramu wae Mbah Jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Harus Mbah kene. Heeh, sepati Mas yo. Yo. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia jare sing wae rahasia lho. Rahasia. Rahasia pabrik. Iya. Ya. Engko senengane sing rondo no kae. Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Ya tipikal itu sing gedhe. Aku apa nih sing gedhe? Pamane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah niku. Terus brengose tipis-tipis. Oh, no, beda. Mau nek Piyayi Putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah, kok nang angkring ya. Ususe ususe ya liyane. Eh, Mbah. Mbah. Piye? Sampe pengen aku bahagia ra? Seneng nek aku bahagia. Lah iya to, makane aku kan putumu iki. Nah, aku iki lagi tekon Mas Da to. Kriteriane wong wedoke dhek iki apa? Jerine gede, ya to? Gede dhuwur awake. Aku kan dhuwur to. Aku dhuwur ra? Ya dhuwur kok pancen kota dhuwur. Dhuwurmu pira? 149. Balah lah kok cepet. Karo tengah meter wae susah. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi wong apa jenglot? Ya wis ben. Nah. Iki lho ben. Sapa sing nganu bel kok gubuk asmara sapa? Mbah Wal Gito. Mbah Wal Gito sing ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Wal Gito. Iya, ini tenggundi. Gubuk asmara. Lah ten ngriko nika. Lah nika nika. Nduk, sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, sing dalem. Anu, Mbah Wal Gito niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. Apa? Lah ten nek gubuk asmara nek stempel kelurahan. Ono warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Nah, nek anteng ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh? Aku enggak paham. Apa wis kowe iki? Kebaya abang. Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawane mboten Mas. Ya dibawane, dibawane duet. Iya. Apa, Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbah? Suarane aku rong krungu e. Alah, alah. Oh, tak suarane gelem, Mbah. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho nang kono dadi payung nang kono kuwi. Heeh, kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa.
Neng kana watu guyang. Dadi ya wong tuwa to mlayer. Ayo. Lha opo isih? Eh? Isih mlayer. Ayo sak anu ne lakune. Sok lho pucet ngono kok. Eh? Pucet njenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa iki? Pucet iki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo grocery. Bawani. Yo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting ayo pambuka lingsam yen ke mu tan halus ngono kuwi penak lelah lelampahan kang kawuri rahat ya kadon domblong kabeh lali nuting kok ngantek ndoh tresna tulus tresna tulus ayo ayo mergo neng gubuk asmara cengkok simbah ya ngono ayo ayo yo yo seragen ki langsung mas aku sik ayo bebas. Oh iya. Ah, sing penting kono. Wah, nyemelangi tenan bocah iki. Ah. Yo. Kreatif kok ya nek. Berarti nek terlalu. Kepinteran. Aku harus nyuara lho, Mbak. Ya nyuara kok ya lambemu dhek kok. Yen. Yen liwat aku ke. Hey. Tempone iki semene iki ya. Nek ngemek ngantuk ta? Ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan sajron. Yeah.
kuwi demokan jajal, Mbak. Demokan apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh. Arep demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Iya. Acep. Iki wis diaturke loro agian. Loro. Tasih kathah to pamit. Tasih jane tekan subuh. Jane nggih tasih kathah. Iya. Terus selanjutnya Mas Da. Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian. Aku go fragmen iki saru e. Aku kok Mbah Sithik we mah garesku kena gampang. Loro e. Heeh iki ra iso iki fragmen iki to. Oh iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten apa-apa? Mah aku mah. Aja aja. Wis aku dadi Roro Mendut ra apa-apa? Ora. Aja aja tenan nek ro kuwi. Aja aku. Remuk. Kok koyo benci men to ro aku iki. Ora lha iki uje bocah. Aku ya bocah. Ah kendir. Ya wis. Niki wau sing enten setunggal. Sambel kemangi niku wau lho. Iya. Heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti waya historine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti waya teringat ya. Anu disambel iki kelingan dadi ati iki mergo sejarah. Nggih. Dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temen-temetan terus dadi ati, terus ning gubuk sambelke kemangi. Ya. Ya niku nek Pak Walguna ya. Pak Walgito. Kita. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu piye? Aku tunggu poin. Piye maksudnya? Apa perlu nek biyen? Oh. Berarti satset. Wis rasah berdele-dele. Lah nek saiki ya kur manut. Lah masa ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ah ya ora. Taketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Masa tak kira ya enek kisah cintai. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek kisah ben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kur ilang terus ya. Iki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak nopo sih. Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, mboten usah. Iki mantep lho, Ting. Sambil kemangi iki lincah nek iki. Heeh, genah. Kok sing mingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Sesing. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mangap. Sing bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing ngarep tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Apa Pak? Tapi ngene iki wis apresiasi banget. Nek iso diodot iki kena nggon. Seni budaya ku ora sang arep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai. Iki piye to? Wih, sing penting ada caos panglipur. Nggih. Ha dinggo margya sunatan ki mau. Nggih. Naufal. Mas Naufal. Iya. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambil kemangi, nggih, langsung mawon. Ya gulek to ya. Yo yo. Malah yai cepake mundune. Ya, yo Mas Kimpo. Sambil kemangi. Yo. Hmm.
sudah di Pinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Wal kita. Nggih. Heeh. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau nggih lho sing napa? Anu, Mbah. Pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi, siapa Pak? Wah, alusan iki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Heeh. Sing dikersake pancenipun Mbah. Anu kok Mbah? Mbak Niken ngasih arep lan. Oh, Mbak Niken. Iya, heeh. Ayo Mbak Anteng karo Mbah. Mbak Anteng lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk bar sambel to rujak. Heeh. Lah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi wala. Eh, tanjit. Heeh. 76. Kok mboten disepati? Ya disepati sing nyeleneh sepati. Ya. Guys, Kang Dalu. Wilu jendalu Mbak Niken, tante Niken. Iya. Iya. Menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, kunjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Eh, ampun teng riku ndak kejengkang lho. Ora, iki aku ya nang nggon wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak jarak. Tak diajari mengke. Nek teles kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis genah iki. Apa yo jek iso dipancing? Ya tekate di jolo. Aku tak lingguh kene wis. Wong iki. Monggo pundi? Ngendi ya? Ndhuwur itu ora iki. Wong iki titele MB, Mbah. Apa NB? Master biologi. Nganggo S biologis. Oh, MBS iya, ya, mangga. Penyuruh apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Nangge songo mawon. Nggih. Pilane oke iki. Songo apa? Sing maksud e iki larak patetane. Lah rasa nggih, nggih. Patetane. Ya ngawur. Ya. Mana? Jos Mbak Niken iki cengkoke gregel. Niken napa jos kok? Apal napane? Apa ampun nate nyobi suarane. Oh. Maksude. Udu-udu apa? Rajeng rajeng iris. Iki penyanyi tenan. Penyanyi iki ciri-cirine mikire nyekreng ngene, wis nganggo ngonoke. Ah. Iris-iris. Ayo dijokke mundurke ngono. Niku teknik. Lah iya ku teknik. Teknik vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten iki rak metune swara niku. Nah, dinggo ngatur pernapasan. Nah, iya. Betul. Napas buatan. Lah kono ki ndek cara dhewe gawe eco manual. Iki mikire di ngono. Nggih. Gaber. Dedet. Kamu lere racik rujak tan kendat tan sahja racik kok mah do nglentruk to ya ngrungokke swara kaya ngene iki marane iya penak ning ati lusut lusut suarane meneng wae mbah aku lagi kontrasepsi me
konsentrasi. Konsentrasi kok. Wow. Oh meneng ya dureng-ureng. Monoton. Oh iya. Lah mbekane jenengan iki muni lho. Ngik-ngik. Karang jak menjiwai. Oh lah adem kok mulo ya mengi. Ngampet eh. Muka tinya cepi rujak ekinacar jero Neng layah. Wah iya. Neng layah lambah lambah. Kula petu. Lha Jawa. Ampun ganggu ta. Trauma. Kula Jawa. Lombok rawit Nora suwe bapak ne dole wis teko jeruk sarwa mato janji atine sarejo kaya angrung kapi budaya mering rendoko kuncana saindeni muswantoro mangkene iki rasane sembah nuwun. Iya. Heeh, Mbah Seono. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya kurang prayogi. Ning nek kokean ya kebacut nggih boten sae. Boten sae ya. Mila saking menika kula gojekan sak menika kula ketak sementen riyen mengke kula lajeng kene gara-gara tesih kathah. Nggih, nggih, semanten ugi kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Lan sedaya warga mriki
menawi anggen kula gegojekan keladuk nyun agunging pangaksami. Nggih, matur sembah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih. Nggih, semanten ugi Mbak Anteng kula nyun pangapunten. Nggih, kula nyun pangapunten. Nggih. Nek umpami kula anggene napa niku? Gojekan. Ngomong ngono gojekan kok enten salah lho, Pak Masda. Enggak apa-apa aku gak iso basa tapi. Mboten napa-napa mboten. Nggih, pokoke kula nyuwun ngapunten nggih bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon. Nggih. Pokoke aja lali tetep dukung Masda. Oke, matur sembah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nduk teruske lakon dhisik. Oh iya. Sak durunge teruske lakon ayo kirim pati kanggo para leluhur lan pundin dalang sik yo nduk. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pundin dalang sakno semantor Al-Fatihah. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik. Ayo mak tak derake. Mulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Madinah madat Rasul